yang sembah ngiring ulun kapur kore samo orben dan ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon jagat nelar langit binabar sinaryo dadi ajang kita ing carita gunung-gunung ingkang minangka dadi pakuning bumi rancangan Argut Wijang nenggih pundi tengah sinarita ora kaya kangening kayangan Gunggring Sulaka Yudhong Bili Kaewas yen mundarandir hawon ya bali paparewan sinten to ingkang kepareng nyenggah nenggih menika ratuning para dewa kang aku isih Sang Hyang Kinata Sang Hyang Bumi ya Sang Milakanda kabeh ingkang garwa munggih Sang Bathara sinten ingkang saged ngringarsa yekti punika paran-paraning dewa ingkang awiwisih Sang Hyang Narada ya Sang Kaneka Putra ing suduk pangudal-udal sinambunging kuwi minangka ratuning prajurit Durandara inggih Sang Hyang Sukra ya Sang Hyang Indra ingkang gandher amblabar yen tinonton iki manyar sastra kotrapaning palenggan Sang Hyang Winata kepareng
nimbali sesuai para dewa nggih Sang Hyang Raja. Goro-goro ingkang nyanglat sayangan jom diri kairasa lindu sedina kaping itu mogal dene yumaniba parmangalakar. Sindong liwat madunturan. Halo Pak Kolong. Para widodara dari kesanglating dari pengarip padha wayang mungkin nangge kaya pengayuman. Nganti gedhe-gedhe ing parengan. Ora ana sing padha wani nyago wamungan tosi sabda pangandikane Sang Hyang Winata. Niat langning kalanyang gelar pandang muncar denon ler ponang suram sorotekan pangatan kasor lan pajaren Ubi lanjut dan ninggun paham-paham cuma masih berjaga istri saya membutuhkan kakang rizkindo pembelian dada itu kakang rodulun ijumangat tidak enak menunggu ya ini wanter daud timbalan tadi koyai